taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La wanajinata kakamani makabuncana maka isun satu ingin dimitkin asun dono kan kekasih sultanoro maka isun nanti nita dening sang Prabu tinoy magkapajangre sawang koneng nagari lawang kan lewat suki lawin kamane semangata lanawan to wanto tekani alunkan kana soron maka ujarison bener tenan salah nyata ninggaos ingan damu kabeh panwujud waning isun miwa dening semu idi tenopan anak ikayat kekepingan sakawinani saking sekaparing kang mulia kang karone gunung kekasipun pangarap samar kemani lawan samorang pasasi kalyamu sanai sunna miarap sasamuidin denang takoni dening wong lanang maka sewong kang tatake pun lepas kedua tinggalan meding perwakane sehantu kodir amus ponanisun arang muidin ning sanale kemacam bidang sepadan kamdan isun datang ngapas lumaris bener ing dina ingat dalam hijratun Nabi kang sinar dalam atusan sawas-warsa waktu iku potone semuidina kang menggeh kawan bosor iris sehatul qadaran nabdana kesana namai ing sawidi kalaran ingkang sangat sarirane kuraki maka wong iku Assalamualaikum ya bilih Abdul Qurtuan kang lebih bahagia maka sun jawab salami Waalaikumsalam aku menjawab kang agring sabenerlah tuan parak saking isun parak saking tuan unggah mula kening kami sun lungguh hakan sesama puningan ucap kang agring
maka tukul jasadi wong iku saka pecik rupane lancane semono maka suwadi anjing ali boleh ngocep ucap maring isun Abdul Qadir abading hamba alawarui maka isun ngucap satuhuni hambatan udani maka mekor wacana sudah kamayaktini lana satu nisrucap menangis sona saya beri saking paningan Tuhan laman mali sampun paningan semua paling hamba sebab Tuhan yang merupakan yaktini agama dadi Tuhan mongkos sunang sebenarnya kesebab Tuhan merupakan yaktini agama yang aku beri sampun makanan nuni wong isunya dunia sudah duduk ing madrasah sholat maka isun ana nang sawiji ketemu ani marga awe kau sing kami sadang ucap maring manira mengkene ing pamusa juga sing tuat sing sasampuni manusia berjumpa sausi ngembada maka sabuing manusia pada marane ingisun awesan syarat tangan isun dan namungi lawan mong itu kabeh wacana mengkena